kula didandani Baladewa niki men Werkudara men modar men modar ha. Aku dandani Werkudara karo Werkudara teko wah ana sing padha rupa aku pres aku Baladewa ora wangun aku Baladewa wangun aku parsae cacrat setan bawono ayo iki Nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing maning karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi jolotran apa krasana weh adalah persis. Oh, aku cocok petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing meneh dadi rezeki dadi bone sing iblis ana bodho jese. Iki Prabu Baladewa. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Inggih Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok umepe klambi. Niki teno panas kono, Tru. Iya. Milujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Ponokawan Pitruk Pandhurarjo sapraptamu. Sinuwun Mandura. Iya. Milujeng den bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawon dadosaken jimat. Ponokawan Bagong Pandhurarjo sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula, najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe ana kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning para kawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang ki muling lelakon pojok pleret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ing apa? Gong. Hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati dunake sak penake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun piye Bagong? Nyuwun ampunen kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Gatulaya. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru. Ngono e kok omong e ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sang ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Pitruk Pandhurarjo sapraptamu. Lujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya.
Petruk Bagong Podolarjo. Pangestunipun Ndoro Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Ya Petruk Bagong. Nun. Raharjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula kunjung. Iya. Ing ngatasé Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko ora buka singgihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mujo atur sumaduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni nyuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya no to Le aku iki penemune dhewe to iya iya. Soalnya nak bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dinglukne ra percele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur, bapak niku sakit. Kula wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis. Sing wong pinter kula kan dampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong nuding ngenten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada bareng ngoten iku ngletak melih persis Mr. Bean ya kok ngerti Mr. Bean barang aku tuh TV ya waduh wis tuku TV wis karo kasih di apa kasih di player VCD kok kasih di senen ilikmu kowe iku. Profesor dikaset-kaset iku. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersani Sang Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing karang kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula punta dewa werku ndara Janaka kula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing karang kadempel sinambi mudi pustaka jamus miyang jimat lima sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu slamenipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa slamenipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ing mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawarti mbau denda diaturi rawuh teng karang kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak enten karang kadempel
kula anggap nek Pandhawa niku mboten ngerti males kabejianipun Bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lah iku ben dina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Muyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kale kula ra ora tau geng. Wingi dek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Nih lho sini, Bun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa santri rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Moro gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep limo. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok orang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petro tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Nah nanti iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang? Kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepul bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebab e? Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Mamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa, kon lunga saka negara ing Amarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa ya, Tru? Menengok. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu, Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung terus Dewa. Iya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet.
mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu rak masalahe? Waduh. Tak kecak tak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara werku Ndara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara werku Ndara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, Bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe le nesu? Lah yo iki mau. Iki mau. Matis. Ora ono ketok ora ono sing nggo nesu, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus Limasada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditunjuk mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Hooh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Kang, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk. Enggak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus 5 to. Pustaka Jamus 5 sedo. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5. Nek bapak cilik loro, gedhe tekan ing pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok ini suara sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Sirahmu nutupi kok. Ah, ngono luwe cetok. Nggih ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantrimane Bagong karo Petro, kok tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku tekol tak lapori, Pak. Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Banjen bapak war nesu arah aku kon moro. Ora dapat dia tu. Liane. Pamane opor. Nek bapak nganti nesu arah sampean. Bapak ngetokin kekuatane bapak. Kekuatane bapak mobo. Apa tu? Ambu. Opo kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki ping batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedaton negara ing Kamarta. Werkudara ki arep kaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyan amu dhewe tau naunake. Tru. Hmm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho.
Ratu Valentine. Aku ini ping piah pak aku ini. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saya ingin ini baik. Kowe balio. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane perut sing Ndoroko. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tro, percuma wae dhewe padu karo wong lere iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doyayo treyo. Yo, bekakang nendran. Yo, yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane bau nae iblis anak ratu e diancam karo batur-batur e arjo ngopo e batur Janoko kok tingak-tinguk are ngopo. Kulo bingung piyambak koko Prabu. Teko lampanipun kados mekaten koko Prabu, kulo mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, ora kudoro lan koko Prabu manduro saja emerang sarto miruno kelawan pono kawan. Upomo dadi ponco bakah pisan yo Dimas. Pisan ojo nganti dadi daredah antaraning koko Prabu manduro lawan werkudoro lan petro opo dene Bagong Yayi. Ya kok aku ya ora ngerti. Aku adek kok klebat lunga. Ayo kanang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matur ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndrawati iki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, yo. Ayo, kapokmu kapan? Kecanda iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Tak turute. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Udu kok terus. Udu, udu. Wong gawa botol. Ha mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ado terus wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Abie-abie kong saya tahu kaya kok padang-padang ada panggung kaya apa ya tuh dilek ada sih apa kong ada pentas limbuan nonton sih abie ya waktu dino iki aku wis nyuwuni dipalilai wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati supaya yang wigati ngelumpukake lawan anak-anak Jodipati Gatut Kaca Antarjala Antasena. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Dhiripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paridamel menapa? Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta, kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndrawati ketapan pegebluk akeh para kawling ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedhaton negara ing Amarta. Liripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wae Prabu? Sih Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa? Antasena piye?
Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep limo kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep limo kuwi ngopo? Panjen bener ngendikane Pak Dimo Mandura. Pandhawa ora genep limo. Terus pamanmu Bumi Rotawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa. Yo. Dasare dasare wani nyentulane rembuge bapakmu jadi pati. Kok nyentulan rembuge bapak jadi pati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha matuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekagian gunung tanpa guna. Ora sarujuk lan ora matuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicetulani rembug karo sapa wae. Mesthi ora bakal tak anggap gedene mesthi bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu. Mesthi tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing direbuk apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabecikaning Nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klima Sada digawa ning Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ke taman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya jonge wangi makmu cilik, apa kok kelakon kato tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe, Bapak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to. Wah, Antasena, piye Pak De? Pamamu Sediwa pancen luput, kosek. Nek didelok tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep gunake permana jati iki ping Mak Cilik Sediwa. Mula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klima Sada digawa ning negara Ndarawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus Klima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mamu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik, ya nek Ndarawati ke taman pegebluk tenan, nek ora ayo pustaka Jamus Klima Sada wis kepancen digawa sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ke taman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawane Mak Cilik Sediwa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klima Sada diasta dening Ndarawati mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kilangan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae kranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggrene nesu terus minggat.
anggere sumingkat. Boyo mikir, Majelis Dewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ping ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake akal, ning ora tau gunake akal. Ning Majelis Dewa kae gunake akal, ora tau gunake akal. Akal ki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Makde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 ngundi pustaka Jamus 5 soto kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus 5 soto rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 soto wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Kyai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 soto. Garung Kanca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyan yen mandi wani gawe loro ning Kyai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun bawa sesuatu dino iki. Beri kita akan dawu. Yun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Iki kok orang mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Yanto Senopati. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyok Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 soto ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro ki tekan ning pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae mena sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mengeling karo bapak. Sone ki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garuk Kaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndok Semar. Lah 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 lah. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mongso bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Mas. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak tak mampir delok limbukan barang. Wis sado ning mlayu. Ape? Aku kene ora metu gembos asmara. Apa? Iya lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Mau du gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara kene ora nggo gembos. Oh. Caedan. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye yo, Kong? Embo. Ana ing Dorowati wae yo. Jujur Dorowati. Nek ning Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndurusen Caki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus 5 soto mungsuhe Ndurusen Caki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Wae mulih kok nek aja omong bapak.
Pak Pandhawa karo Pustaka Jamusin Pasada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamusin Pasada ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditunduk Ndara Werkudara. Piye yo? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngertosa to? Wah, jana angel ya, Kong. Angel iki repot awake dhewe. Ayo. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ayo tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungo ngisor, mbek kualat. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mesthine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Selamat to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih kuno banget dong kuih ya. Kadang kalau ya masuk wongnya jasa buang sing kuno-kuno iya kuih tak kandani aku tekan gini-gini ngarin jarwani karo kuih ngabari karo kuih nge kuih digulai Kakang Gocok karo Kakang Torjo. Waduh Kakang karo Gocok Kakang Torjo dikongkon bapak kon gulai kuih dikongkon karo siwa manduro kon gulai kuih Gatut Gocok Torjo Petruk Bagong gulai ono yang ketok Melayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku iki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Gocok wani ra? Ambok modar nek wani. Hari kon niku otot kawat balung mersi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh karo Gocok wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya ora wani, Mas. Wani tenan kok. Wani ambyan Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ah isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kok do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatutkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatutkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to.
ini rungun teh kok saya arep nyolong meneh. Aku gak ada kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk kakang garuk cekang turso. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo iki, Kang? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wis jan pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambu. Wah, mak sentuk sak bes mambu kabeh. Iku namu nek. Sak bes mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat panjang tak ujae kan. Wis ngampet ambegan, nggih. Wes. Wah. Gleleng. Gom, aku wis dadi kok. Wes. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakak Garuk Kocong, tenguk dhuwur. Kakak Garuk Kocong. Ngapa kok dadak jeblug bane? Garuk Kocong ini omong ora mak, ngono sih dadak. Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakak Garuk Kocong. Gadangi pun kangkeng di Mansono Sinono karo ngopo, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki antar Jawa ya. Wis to wis dadi kok kurang gede. Dia Sontoso. Grimas Sontoseno. Kurang gede sithik. Grimas Sontoseno. Diantepke. Grimas Sontoseno. Disuarane dicetake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun maafun dan kamas nyun ngampun. Kamas-kamas dengkul mumlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Ngonturjo. Kakang Garuto rasah melu omong. Iya, Dimas. Rasah omong. Ora bakal omong, Dimas. Akhire Demes, Demes wae. Iki engko ana Ngonturjo karo Garuto tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya, Dimas, kula ora iku Dimas. Ngono ya, Kakang Garuk Kocong. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Dimas Sontoseno karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik
aku wis mau iki ora tau pisah karo Kakang Ngontorjo, Kakang Garoco. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca, Dimas iki sapa? Lah kok wani ngombe rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning mapan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ing membo kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati. Gampang toh. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jukulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo Salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin. Wah, wow, orang aku gamelan barang ini ya. Kecekel ya, bro. Tapi ada tadi Gatotkaca kok omoh Salin orang. Kayak asik ya. Aku dari Gatotkaca tadi ganteng banget ya. Ayo, golek-golek cewek. Wah, wow, ingat momen yang mengharap sampai naik diwe orang. Wes. Nek iki urung rampung. Lah terus. Kaengko nek wong loro kaengko do kondo karo Pakdhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsae cacrat setane bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi jolotran nopo krasana? Wah, dalah persis. Oh, aku cocok petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning dadi lan sing dadi bawono sing iblis ana bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa, ha? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asih Jawa, ora iso kowe ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Onto sira. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Neng yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus sing Ndara Werkudara nesu, ae men tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang endi? Ning nunggu karo tindaye Prabu Dora wadya aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lha niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Ayo kowe gek dosa ngampet ambegan. Kowe dadi ayo kowe. Thank you.
saiki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun lah, kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ae asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gede lho, gede ning mambu. Mau gede lho mambu ra. Oke wis. Kurang gede neh. Sithik gas. Gede iki sithik, gede iki sithik. Cengle rada didinglukke cengle. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Bolo dewa kakangku, bolo dewa kakangku. Kok munggah kok? Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Wah, entah sih orang tanggung jawab ini. Ya, sudah apa-apa, diniati baik lagi. Oh iya. Kadangipun kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-hati. Iki bakal orang mungsu yang nekani. Iya. Aku sama Abdo yang ganti sama kuyung diri. Orang munggah medun. Ajak. Angel diajeke iki angel ati saya nek nganggur sedih lho kon ajeki angel mesti medun dhewe apa wis pokoke engko didepi wong loro ya kok eling sadar kowe sandang ampur Kudara lho ora ho eling nek kowe Kudara pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus aku sadar nek aku Kudara ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang ndi kowe? Kecandal bontot ora kricong sing kabeh karepmu. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ono sing modho rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-gawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara.
Kudoro. Iki sing nang arep iki iblis e Petro iki. Weh, wanton bener nek becek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mantura Prabu Baladewa. Wah, rasane. Petro ora ganti ujug gredeng ngono jeblok sewu. Kudoro irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomongin aku topeng. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudoro? Aku Werkudoro. Wah. Werkudoro apa sapa? Werkudoro. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana ter. Waduh. Wah, duwer.